Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Cah ono monster. Hah? Ono rongko Jupiter. Monster. Center. Kopok. Apa ke? Center. Mie ayam. Tuku mie ayam, Mas. Urung buka. Tenan urung buka warungku. Kumat ki asam lambungku. Tel. Ya. Wah. Apa ki, Mas? Kunci Supra. Cangkemmu kuwi berubah dadi Ultratel. Ampun, ampun. Keleke kecut. Lah urung wayahe buka lho, Mas. Iya, Lek. Monster gatel kok. Sik. Irungmu domen lek kaya cakuwe ngono. Alah, nyocot. Iya. Tak pijeti kene, ketoke kesel kowe. Iya, pijetono. Aduh. Penak tenan. Berubah RPMB, robot pembela mie ayam bakso. Tumbas. Urung buka. Tak iwangi buka. Ora usah. Slenthik empritmu. Walah, ngopo kuwi? Tuwing-tuwinge keslenthik. Ya. Rasakno iki kekuatan ceker mie ayam. Wah, ceker mie ayam kok gede men. Ya jelas, piteke ngejimok. Piye? Enak to cekere? Enak cangkemmu kuwi, malah mbok uncalke ndasku cekere. Yo, baleni, tak dulang alon-alon nek ngono. Yo. Ya, aduh. Matane picek Ultratel iki, malah kaya keserempet truk cangkemku. Jurus mie ayam lagek dintas. Wah, panas. Hore, menang. Wih, grimis ki. Gabah kurung tak entasi ke mau. Dadah Ultratel. Mepe gabah barang Ultratel kae. Kowe ngerti dodoku kelap-kelip to mau? Iya. Tandane apa kuwi? Milih 100 tel kode kuwi.